Iki ae lek kunukane nang ndi? Heh? Reget. Wah kegeden sing milih ya sampean dhewe ngono lho. Sampai sing ngene dhewe. Ora nek liyane ya. Sampai kaget terok-terok. Amune Padang. Gainah aku nih. Gainah ngomong Padang kabeh. Mosok. Ayo Rono, Mbak enek bakso lo ya. Aku Rono. Ayo Cece. Ayo Rono. Ya. Ayo ta. Iki digelem, guys. Heh? Lumpang wis suwi. Apa, Ce? Gini Mega. Dorong, ya. Nyapa sandale? Lho, lah sandale sing anyar nang ndi? Iki ae lek kunukane nang ndi? Heh? Reget. Wah kegeden sing milih ya sampean dhewe ngono lho. Ngene cake sing milih lho kono dhewe Mbak jarene kegeden. Mbok kira sandale wis ganti. Oh iya. Sopo Mbak sing nembahne roti, Mbak? Roti kok iki sapa jenenge? Lek wae wong ngono. Oh, Mbak Irul. Mbak Irul napa Pak Kadi? Kalau Juan, Wan. Ini loh Adek Mahes. Ponakane Mas Rizky. Ya ponakanku dek ngapa teh. HP-nya kasih bulis. HP-nya kasih bulis. Pegang HP, HP-nya kasih bulis kok hilang malam. Enggak pegang. Dikasih jeruk le, dikasih jeruk. Habisnya. Nyapa kakekmu? Kakeknya apa, Mbak? Oh. Itu dulure lho, Mbak. Ya kayak tunggal lho, Mbak. Anake Mbak Ayune bojoku kok. Juan? Lah iya tunggal-tunggal kuwi. Sikile loro. Kok iso? Kok iso? Iya to, Walekan ninggal kok cah jan-jan. Burita nenek momok. Burita nenek demit apa enggak? Nenek demit. Hah? Enek. Heeh, enek demit. Enek demite apa enggak? Mosok. Yakin Renek? Eleh. Lek matane gatel ditugelne lombok. Lek matane gatel ditugelne lombok dioser-oserne. Malah wedangen. Masa malah wedangen anyes no. Cipratan sabun malah pedis. Oh, cipratan sabun pedes. Ini lho. Ngene ya. Cipratan. Ubah-ubah kerambil. Hah. Dicipokne lombok, diulekne terus diserne. Ngalak. Ora. Yo. Malah mari. Yo. Diulekne to. Oh, malah ngono lho. Cek. Ora lomboke diulek. Terus diweki uyah, diweki bawang, diulekne nek moto, nek mripat. Cekot-cekot. Ora. Malah penak lek diweki lombok. Jipokno lombok, Mbak. Ora. Lanjut gue. Tuh nganu. Apa?
Mbak, cipono lombok, Mbak. Mbak kira cipono lombok nggih ngesari Cece. Kok iso aja-aja piye to? Ndak, Mbak. Mbak. Mbak kira cipono lombok, Mbak. Piye to? Tinggi ngesari mripat ben gak iyo ngoke. Ora. Ora. Iki mau ora ados to? Yakin mau Apa? Wegah. Malah diusir. Aku arep turu kene. Yo. Ayo, Ce, ayo. Ayo, Ce. Ce. Ayo, Rono. Ayo. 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 Ayo, ayo. Cup. Ayo. Ayo. Yo. Engko tak teren yo. Enggak apa-apa nek Pak Kadia yo. Mai sapa? Sopo? Oh, kalau. Rizky jenenge. Rizky. Sapa? Oh iya, nek Rizky. Anak Mbak ayo rono, Mbak. Yo, ayo Pak Kadi jalan-jalan riku. Omah peteng ya. Kon dhisik jare. Ayo. Gak was dalane. Awas, peteng. Ayo, Ce. Belum tapi kepeksa. Ayo, Mbak. Ya udah nih, guys. Hujan. Ayo. Piye? Piye? Lampunya mati. Mati lampunya. Udan. Ayo. Waduh guys ya meniki kudune jamur barat wakeh lho, Mbak. Lah ya golek jamur barat. Jamur barat ngene iki lek isu kudune golek. Soalnya nganu wis musim barat iki mesti wakeh jamur barat, guys. Ayo, Ce. Siapa? Tuh, Intan apa nengom apa moro? Heh? Potong guys, lek madhep rene. Tapi ya toh, tanahmu ya sanding alas nol papa nembok. Gawe omahmu nang kene. Kira nek wong liwat. Ayo, Ce. Nek motor liwat, Ce. Minggir, Ce. Siapa itu? Endo, ada Endo. Udah Pak Nyoto. Awas tangannya jeneng kono nang kamera. Jangan ibu sapa? Ini apa kok bahasa? Mbak Rono, Mbak. Baksonya wis mateng. Bisa ndelok ya? Piye lagi?
Loh, tak kira wis diracik, Mak. Bakso iki, sik ora roh aku. Iki baksone Mak Rus iki. Wah, nek lontongin barang. Siapa sing gawe gorengan? Mina enggak enak? Enggak lah wis kakean. Lah kuwae ndi, Mak? Nek kowe nang Kita tahu. Kuwae ndelok ya, Mak. Terus ambil itu ambil aku ki jatuh ambil Mas Bintang ambil Dek Master malah diguyu Gaji wo kan gaji. ngomongin malah diguyu Kamu tak ngasal kayak mandi aku. ngapa kok jarene aja kalau jarene pelayan lempem ae. Kelunduk cantik. iki ora tiba lho Mbak sikile keblekan C. Ayo. Ngaran. Nah, Ora njipuk neh jarine Mek. Iki guys, engko garek kurang apa Mek? Pisang. Garek kurang pisang, kambe, anggur. Mbak. Anggurnya mau buket nanti anggurnya. ngeling-eling. Cece wek ana loro tentang. Mbak. Ki wedi karo apa? Eh? Tak pawaksa mek tak kontene. Kon baturi. Tapi Cece celumut golek dhewe engko lek wis arep balik lek no. Ngene lho Mek, kok ngono to? Mewah. Guys, padha ning kono guys. Padang pisan. Jarine Dhewe jadi kethok iku. ora lah masane diketok. Berapa diketok to, Mek? Gue disuruh berarti sik lho, Mbak endi baksone? Ya njajal mangan, njupuk ya. Enggak usah diwek lontong ya, Mbak. Apa yo? Enak. Saus kecap ya enggak. Aku bangsa gue water biasanya mampir aja mangan bareng. Ayo njupuk pisan ya. Aku enggak. Memang kena wis tak wae panganan reno-reno to. Ora. Kok seneng ora. Lho, lelekmu ngejak aku lu kejam. Dan nyapa mbok irain? Cek to. Lek ngejak aku ping siji mangan wek ping siji pentol goreng tok. Kuwi padahal penjalukanmu lho. Lah ujug-ujug kok njaluk pentol wae bremam Apa dhisik. mangan kowe bareng-bareng? Alah saiki lho, Mbak. Iki masamu ya burung kelataran. Ayo ayo njupuk. Lho, lah tapi aku burung pengen mangan lek mau kon jipuk lek mau jipukne aku wis pengen mangan. Ya ra iso nggawa papat. Lah iya. Ya rasa. Mantap, guys. Oh iya, demi Sernoto. Ora dek ngerti lho gue wong masamu nembak. Wis delegasi. Tahlil wis delegasi, guys. Dan Cece wangi-wang, guys. Cece. Ini bener Ya, apa? gila. Ngerti wangi-wang. Ya ini iki Mas yo rada pendek, iki pesek lek menungso.
rodok dene Maya iki ngedali rasa digawani. Yo gak ketok elek. piye to yo digawakne ketok buah mewah yo Yo bayangno bro kepenat-penat kancane ndak digawakne bayangno Mbak. Bayangno. Enggak bayangi di nyatane enggak usah nah ngelek ketok iki murahan. ada larang yo Larang. kayak mawe lah dhewe ngono lek tuku entek akeh yo maksude yo ngan kerdu sembarang ya lo bingung ya mau kayak Mau pas aku ndek makam aku nduk ra meneng blas. nek makam ora oleh ditangisi Nempel meneh. Yo ngeneng-ngeneng. Mbak dan Mas Sam tulisane bapakku kuwi di jam roji ngono gak aku mlaku langsung gawang ini langsung ketok beh. Gak kelingan nek mengopene ya kayak kelingan benda sih tak bandol motor. pas cek nih mahlor kae berarti nih mahlor kae sepirang dino Suwi nang makam memang. iya sempet panen jagung bareng kok ya Kapan? dijak resik-resik omah kene bareng to Tak resik-resik omah bapak kono. Tapi omah yang bener ra enak tuh. Omah yang bener ra enak tutupan aku. Omahku kan bejak resik-resiknya sik bisa ya. Iso, tapi bapakku ya turu. Cece aja mbok singkur to ini parak nerine lemik buahe boyoke Cece ben ra mlungker nah men ning kono mek aja mbok singkur wong tuwek amin nah delok ngerti wangi-wangi lho guys lek ndak Iki ngene kancamu ya. ngene mbiyen bose Mega yo kenal Kita ragu. lho iki Mega sing godhol dolanan kae sing gondol dolanan Karyawannya ya. iki lek pamane ora lek pamane menungso irunge rada pesek iki Menung benak no rasa diguyu. iyalah dene no lek nah warono contoh Pancen salah sitok. Oh. Salah, Mbak. Salah sitok tapi karo. ngerti ewang-ewang lemek ya nang On kulit gunting ya ora gunting. Gunting ini. kok udan toh Mbak Indranya. Mbak Indranya apa Apa kleru apa? Iki lho ditukok sik. Iki cek kaget mau aku pengen. lah iya dhek ra iso Demi ya minggu pelajaran. ya cek Di sini. rumah samu ewang-ewang loket mau ra ler anak meni piye lek ngelone nduk Ngomongnya aku jadi dandanan. meni piye nduk meni piye nduk terus sampean meni piye Aku tuh ngomongnya sik tas kene mau. Balik kan mau iya Wingin ket mau panggahnya terus ngene-ngene. Mbak Rokmu lho Mas Dan Roket ditutup ya Gek, cah iki lho, tak omongi. Deknane kan anakmu video bojoku to. Lek menguweki stiker ora pas raine ning dodone. Wonge untunge apa cangkeme ditutup apa wajahe ditutupi kaos. Ini cek tangan kiwa cek apa-apa cek. Wah, rambutnya anyar kabeh to. Jenenge apa? Nek iki sih. Sing anyar apa? Mahes nendi? Ning kono. Gojek e. Benek bayine kok e. Bayi iki panas. Kono rene Mahes. Ora kan nek aku ndak delok kok. Omongono sereni mamahmu ngono. Soalnya Mesakne lho bayi kok e. mari imunisasi.
Mari imunisasi panas. Iya langsung. C, nya C. Iya wis terok-terok. Sampai sing ngene dhewe. Ora nek liyane ya. Sampai kabeh terok-terok yo. Awak kewir. Mau lo gede ngono dilebok-lebok bisa kita mari dikira. C. Iki engko lek ngemangi olehmu double, C.